sih sama jengipun saking warok sesepuh gunake geni nggo brongot ora apa-apa brongot ora apa-apa brongot ulu kelek ora empan wong renek ulune yo heeh sing penting aja brongot jenggot Mbah aja brongot jenggot ya Mbah ya yes disambi atraksi langsung kanungan persiapan pergantian pemain kendang monggo sareng-sareng kita pirsani bujang kantong